Kembang suling tumandang suarane tula-tuli kepenak unine unine mo renyohake barang langkan prongka dipung suling sigrak kendangane agung budaya yo yo Kambang suling tumandang suarane tula-tuli kepenak unine unine mung renyohake barang langkan prongka dipung suling sigrak kendangane alhamdulillah Iki mangsing bar mangan ning kene ndak sapa lecah. lagi ne Upo tok ngono. iki mono ngiras-ngirus Ngiras-ngirus sapa lecah? supayane kira kakean obah sikil dilim pas jaman dhisik lem ndak nganggo upo Alah ora. nganggo apa Aku itu. Lah kok dak kowe kok iso lambemu kok iso ngaturke gunging panuwun bola-bali kagem bapa ingkang ngawuga gati Sapa mau, Dik? Bapak Lali ae kowe. jar Alah Tak cah eling. cah nemok lalinan. lah ke apa ya ret Aku ya lali padha ae. tak kira dak eling cobi tanglet Mas Wah, wis pokoke bapak ingkang Bapak ingkang ngawuga ngawuga gati ya Wong ta ning tulisan kono wis ana engko. ning ndi Tulisane Al Rabi'ah ngono wis. kok isih pancet ngono wae kok iso Al Rabi'ah awak dhewe wis ditimbali kanggo cegalek sunatipun Dik Fadi Kok cegalek berarti kok do merem kabeh. kok cegalek maksudnya melekan lho Lho cegah iki padahal mencegah lho, menging lho, melek-lek iki melek lho. Kowe ku nek omong sing bener ditutuk dirungok-rungokno kudu sing bener lho. lah aku ku aja percaya aku Lah lho, kowe ku tak pengen percaya aku sing percaya kowe iki lho sapa? lah ki mau Percaya kok kowe, percaya ya Gusti Allah Subhanahu wa taala. lah dak ya ngono maksudnya dinggo melekan dak ya ngono wong Jawa iki tirakat Tirakat. ya ta dileki supayane selamat dadi bocah sing migunani tumrap bangsa lan agama ngabekti karo wong tuane saklorone Dileki dileki mripate, dileki manuke. lho sik iki omong aja jorok lho kowe lho Sing jorok iki sapa? lah kok dileki mripate ya dileki manuke maksudnya Iki acara apa? Sunatan. Lah ya sunat. lah iya kok Dileki mripate, lah manuke apa ora dilekno? Wong sunat, apa irunge sing disunat? iya ngono ndak ora langsung tak mbok ceplosno ora Sing nyeplosno sapa? Aku muni manuk. Manuk iki saru apa piye? ya ora Lah iya wong pikiran dhewe sing ngeres. lah iya Nah iya mulakman to mulakman. Dadi manusia Dik itu harus punya pemikiran yang bersih, aja duwe pikiran sing rusak-rusak, sing rusak-rusak. alah omongan ora sumbut karo kasunyatane Lho kok ora sumbut piye? lah lagi ndek sore ke ngajak ning mamer kok gawe mamer ngomong ngono Alah aku ngejak ya kowe gelem ae kok iso. bedak ngeterno tok leh kok iso Ngeterno apane? Ngeterno kok malah aku sing ngenteni. heh apa Ngeterno kok malah aku sing ngenteni. aku mau ngeterno undangan ngeterno Ngono undangan. lah kok iso ya sing baku awak dhewe nderek dedonga Yo tetep Adik. heeh iki ngene Mas Apa? wong iki acarane hitanan Hitan. nek biasane hitan ya ta Ya. sakliyane nanggak ketoprak nek badhe sunati dereng nganggo apa Halah. Iku nek adik sapa?
Adik sing dikitan Dik Fadil. Heeh. Ditanggapno ketoprak. Ketoprak ngene kok. Lah iya supayane jangkep. Nek baya dire nganggo rebana. Iya ta. Awak dhewe yo do gawe selawatan. Lho. Nuansa religi. Lah nek perkara selawatan yo panggah jos aku ah. Lho iso ta apa? Lho bocah iki ora roh aku asline sapa iki jebule. Lho elek-elek lani kangamu nek mbok kon selawat pinter iso. Lho. Kowe dianten. Kowe ku elek-elek lah ngene iki Dik aku lulusan pondok lho rumangsam. Awakmu iki lho aja tek ngono kowe. Lulusan pondok ah. Pondok Al Mu'min. Ora. Al Barokah. Gak. Al Muslimah. Sing ngomong sapa? Loh, Al Rabi'ah. Oh, Al Rabi'ah syuting iku kok ora pondok. Lah kok pondok al ora kabeh terus pondok apa? Alkohol. Wih ombenan kok iso. Pondok kok alkohol ki lho. Lha nek perkara selawatan yo gampang. Gawe selawat supaya kok berkah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sumrambah para tamu undangan. Amin. Isa ta ora? Iso Dik, kowe ku ngece apa piye lah. Iki dimodifikasi. Lho, selawatan dimodifikasi, selawat ya sing genah, sing apik. Lho mesti digawe dol tinutang. Lho tinuku. Dol tinuku. Dol tinuku ora nek kowe ndek dhuwit, kowe ndek dhuwit ta ora? Blas. Lah ya jak mbok utang sik lah. Aku awor kowe kok malah bingung, malah kaya iso bodho dhewe. Lah nek bingung ya kowe ndek bodrek. Jenenge dol tinuku kok dol tinutang. Ancen aku ora tau duwe-duwe, aku utangi ana ono. Yang delok dhuwit yang meneh kurang ketok. Ancen kok wayah bayaran gak ora. Nganggo kuning-kuning ra ono sebabe. Iso selawatan. Iso, Dik. Salatullah salamullah. Ayo selawatan ngono ya kecil lek bagiku ah. Kok kecil iku mbok anggap beras ta apa kok. Lho selawatan sing angel-angel gak iso apa pilih kowe. Lah sing gampang ora karuane kowe iso kok jajan. Salatullah salamullah ala toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. ala Yasin Habibillah. Jreng. Ning iku umpama cocok dijedori kok penak. Dijedori kok penak. Alang ngrasakno ida kowe ora roh. Ida petangane bar dicokot iku lho. Cokot sapa? Ngono kok iso. Lambemu kaca. Iku mengke iso. Lho selawatan ngono gampang ah. Lah nek selawatan mok ngono iku modele. Nuwun sewu ya. Adik sing dikitan niku wis mbalek. Lah ya aku mau muni ngomong piye le Dik, sing rada angel-angel ben kangami iki jos. Iso. Lho awak dhewe dagelan lho Mas. Kudu kreatif. Lho kreatif iki kowe ae aja karo aku. Awakmu kere ta ora? Ora, aku ora kere. Berarti aku lah nek ngono kono kok sing kere-kere kowe. Ya kok cangkem ngono, kudu kreatif. Siap ah. Digawe parian. Lho gampang nek kok parian tak wangsuli parian. Kabeh wangsilan. Iya tak wangsuli. Weh Purwodadi kutane. Lho sing dadi nyatane Adik kebo sapi digugu kelokane. Lah nek menungso entute ngono kok iso. Wis butuh gugu toteme sapa ngentot pisane. Lah ya cangkeme sing digugu. Oke, cangkeme sapa, Dik? Cangkemmu. Kaya apa? Kaya sumur. Nggo nyerot sapa? Nggo nyerot Paam. Paam dhewe. Ayo iso parikane ya. Iya. Padang bulan tanggal ping pira? Perkara ngene iki gampang. Iya. Ayo. Itu semangat. Iya wis. Apa mbok tapuk itu gitu. Oke, Dok. Padang bulan tanggal ping pira? Ayo. Padang bulan tanggal ping 1 Dik. Prawan dandan arep lah apa? Prawan dandan arep budal ngaji. Padang bulan tanggal ping pira Mas? Padang bulan tanggal ping 7 Dik. Prawan dandan arep lah apa? Prawan dandan arep golek bojo. Padang bulan tanggal ping pira Mas? Padang bulan tanggal ping 3 Dik. Prawan dandan arep lah apa? Prawan dandan arep delok aku. Padang bulan tanggal ping pira Mas? Padang bulan tanggal ping 4
De Perawan dandan arep lah apa perawan dandan arep budal minggat padang bulan ape bongko tenan basa ya padang bulan tanggal ping 5 De perawan dandan arep lah apa perawan dandan ape ndelok kowe bongko bola setan lah kowe karek padang bulan tanggal ping pira Mas nyapa lho genep ping 1000 ya bosok cangkemku kok lah kok bosok cangkem begini lah kowe karek padang bulan tanggal ping pira lho kakak mikir kata-kata iki lho jare mau kabeh parikan mbok wangsuli lho Kak wangsuli dak wangsuli ya mosok kok padang bulan kok los ae ya jaluk piye saiki jaluk sing kepenak Adik Dik mau bilang dong dari mang dari mang kowe karek padang bulan tanggal ping pira ganti sing apik ganti jak ganti ya kok ngono kok iso tenan ta alah nek perkara parikan ngene kula lah pangananku bendina engko tak pari tak ganti ra iso gantian sing apik anggere ora padang bulan terus ae kok iki saya dileki para sedereke iya warga masyarakat niki saya nonton piyai-piyai mriki Mbah Uti dong lumpuk dadi siji ngene kok sone abi krungu sak latsari kandhane kok iso Allah nek kanthi iki sida parikan apa ora kecek cangkemem lho kowe engko nesunan ke model kok iso diganti lah ya ganti sing genah pitik lurik ngendhok ping pira Mas pitik lurik ngendhok ping 1 Dik bojomu purik dak kena apa bojoku purik njaluk ali-ali pitik lurik ngendhok ping pira Mas pitik lurik ngendhok ping 7 Dik bojomu purik dak kena apa bojoku purik njaluk montor mio pitik lurik ngendhok rasane gak enak Mas pitik lurik ngendhok ping 3 Dik bojomu purik dak kena apa bojoku purik pengen melu aku pitik lurik ngendhok ping rasane gak enak Mas pitik lurik ngendhok ping 4 Dik bojomu purik dak kena apa bojoku purik tak tinggal minggat pitik lurik ape bongko tenan pira Mas pitik lurik ngendhok ping 5 Dik bojomu purik dak kena apa purik karepe ra purik karepe kowe nek tak gecek cangkemem tenan lho wah lha iki nang padang bulan tanggal ping pira saiki pitik lurik ngendhok ping pira lho iki janjane iso parikan apa ora sekudure ngomong ngono iku aku jane iki iso parikan ta ora lah kowe karek pitik lurik ngendhok ping pira lah genep ping 1000 menyonyor go alah kowe tak ora kodak lah kok ora kodak iki piye alah aku tak sing mangsuli lho kowe iso tenan lah lecake nang kono padone bosok genep ping 1000 nek ora mbok wangsuli nggih sodok dhewe kowe alah tak wangsuli kok barang engko Pak tenan lho ya iya tenan ah bar tak jaluk kabeh kok oh dian nek ora mbok wangsuli lak sewedeg dhewe lho wis go kok pek kabeh lho tenan lho ya iya kok iso pitik lurik ngendhok ping pira Dik sepurane aku ora duwe pitik maksud tempi ya aku ora duwe pitik pitik lurik ngendhok ping pira Dik aku ora duwe pitik babon karek sitok wis mati dibalang tanggaku kok iso duwe ngono lho Dik iki parikan kok kandhane wis diantem tanggaku wis mati ra duwe pitik aku lah ngerti ngono dak aku jawab ora duwe pitik ben ra cangkemku meniren lah sing ngokon ki ra muni ngono sapa salame ra muni ngono Dik ape bongko aku cah bayi kok ape bodoni cah gerang wis bodoni sapa lah aku gak duwe pitik mbok duwe pitik aku ya mah selawatan kok ngajak tukaran malah cah iki lah Pak ketare ki mbok kon selawatan ora pak nek kowe iku mbok ngono apa lah model kok kriminal ngene lho kriminal ngaku kriminal ya sing ngongkon Pak Amu ae kok kok iso kok tenan kok maling kok maling ya setor Pak Am ae kok salahe kok mbok setorno sing setor Pak Am terus sing mangan ya kowe wong kowe anake berarti kowe mangan kaya oleh maling ora berarti ora barokah somben mlebu neraka neraka lah malah genah
Lho kok malah genah iki piye? Ora mono sampean kaya mate pe mlebu ndi ku. Lho aku yo milih swarga, Dik. Alah wong keset iku. Lho swarga keset gobloke iki lho. Apa kok goblok? Lho wong ning urip ning alam donya. Iku sok ben nek bakale ninggal ditimbali marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iku pingine yo munggah swarga. Pengen munggah swarga. Iya. Lah kok do pengen munggah swarga sebabe apa? Lho sebabe ning kono iku sing kepenak, ning kono kabeh cemawis, bidodari karek ngloni. Kasur bubut karek nuroni. Iya. Kepengin apa-apa cumawis lho genah. Kowe tau rono? Gong. Urung tau kok dongeng. Lho, iku lho Dik dalile para sepuh iku. Alah iku urung jelas iku kalau ning neraka malah jelas. Lah kok jelas iki? Ning neraka hawane piye? Panas. Panas iku ku nggo buka bisnis berhasil mesti. Lho kok iso buka bisnis ning neraka mbok buka bisnis? Lho kandhane kok malah sukses. Lah apa kene neraka kok sukses buat bingung? Dodolan es. Neraka hawane piye? Panas. Dodol es laris goblok iku. Lah kene wong neraka mbok dodol es apa kowe mati ning kono iku ana kulkas apa piye? Alah bocah bodoh. Carane ya gampang ah. Wong nek ape mati iku melingsik. Meling piye? Karo anak bojo Dik, sok ben aku nek mati gawane kulkas. Ora wis aman. Ora satulaan, ora bingung. Ngono carane. Alah, wong kok kurang pengalaman ngene. Lho kok yo kowe nek digawani kulkas. Mbok cukno ning ndi? Mbok cukno ning irungem, ning kuburan mosok ana listrik. Lho ya, kandhane wong ora tau metu ya ngene iki lho. Kok ora tau metu? Saiki Mas, kampung kuburan iku cedhak desa. Ana listrike. Lah gampang tau mbok gawane kabel kok 10 meter mbok celupno ning jero kuburan. Ora wis aman duwe listrik. Bar terus nyetrum rayem ngono ya. Lho kok nyetrum rae kok? Lah ana antek ning kuburan pesen cup-cupan listrik karo kulkas iku nek kowe gak ana. Lho lah go bis lah kowe ning iku lho ning ndi neraka. Iku baturmu ku ayu-ayu. Wah, wis berah ayu-ayu pisan. Sapa iki, Dik? Ya balane PK begenggek ngono kuwi. Kowe, bocah iki kok paham ya nek masalah ngene iku. Sing marahi yo kowe ngono kok iso. Bangeten lah kowe. Lah mrene ku yo aneh. Swarga neraka ki ora iso dipilih. Kabeh iku saka tumindake. Ra ya to. Ora usah bahas neraka swarga, Dik. Awake dhewe iku sesuk nimbali ning waduh. Ning ndi? Ning Kudus pol pucuk gunung Cala Ndawe. Awer makome Njeng Sunan Murya. Ayo awake dhewe do gawe lelipur kanggo sing tasih mirsani ning kene. Kene atur lelipur. Atur lelipur. Lah nek wis atur lelipur ben apa? Ya ben do seneng atine. Bodomu kok. Wah aku dhewe ora patek seneng kok mbok nyeneng. Lah kowe kok ora seneng lah apa? Mbok kon seneng piye? Pakku ora melu kok. Pakku ora melu kok. Kowe ape digawekno adik neh ngono kok iso. Lah iya kok iso. Selamat ya Bos ya. Ngapun iki awake dhewe ngaturke ngapunten wong jenenge pakane dhewe sing dienggo tuwa-tuwanan awake dhewe Pak Gomblo mboten saged derek amargi bojone ajeng lairke. Kowe digawekno adik dak ya malah seneng Dik. Alah kok seneng apane susah ra iso. Lah kok malah susah. Ngene pengeluaran ora tambahne pe rumangsam kok iso. Lah ki apa wis entek wektu nggo momong. Ngono kok ora nyangoni aku ya susah kok. Alah aku sing susah ya aku Dik. Lah apa kok susah? Ora melu gawe sok ben tilik isih nggo sembarang dengah. Iki streaming kok. Lho, streaming. Lho, wong delok berarti. Yo nonton. Bangeten sok ben ora tak gawak-gawakno Dik nak adi mlair. Lho kok ora mbok gawe-gawe mentolo kowe? Mentolo. Paling ya walah paham iku aneh kok. Lah kok tak gawakno susu sok ben. Lho, umume wong nggawa susu, nggawa anduk. Ora. Lah mbok gawakno apa? Gawakno arak somben. Ambemu. Ana wong mlekan bayi kok mbok gawakno. Lho, piye jaman saiki wong Pak Ami ku anggere sik ben iku kowe bayi rumangsam terus dimi susu mbok ngono ora. Dimi apa? Arak. Percayalah ora lah kowe. Pekat. Penyakit masyarakat. Ayo diaturi panglipur. Saiki gak engko nek wis panggunge diresiki. Heeh, awakmu sik to, Mas? Awakmu sik. Aku sik. Bu, niki ngapunten, niki tak aturi sing gending-gending Jawi napa? Apa nyawer ketok iki? Apa? Ku apa nyawer ketoke? Iku rombongane GJRS community iku. GJRS ku apa? Pakane Citra iku lho. Kok iso? Napa dangdutan napa campur sarinan iki? 8-8. Wah, 10-8 mangke diaturi niki mumpung orjene tasih niki kersane tak ngangge orjen riyen. Aja lali 10-8 kok diaturi lho. Rametune bengi 7-8 kok ora 10. Alah. Ayo diaturi anu Mas Win.
Ayo. Langgaman sing kepinuk neh ndek mau aku ndek awan bar ngaturi ngimpi, sakniki kita aturane wuyung. Heeh, wuyung. Iki nglaras Jawa sing kepenak. Mau sesore wong wedok-wedok wis tek-tek dangdutan. Saiki nglarasi Rama Jawa ya. Nyanyi wong wedok niku lho, Bu. Aku dadi wong lanang kula asline wegah pengen protes apa. Untuk diberantas waktu terbatas. Ayo. Bangetan kok. Ayo. Wong wedok metu wae sing nonton beru disawer pirang-pirang wong lanang metu ngene iki malah blas ditinggal mulai. Alah iki Pakde para sederek iku tesih kersa nenggani lho kok iso. Rembulane get-geti wong ae kowe. Kaget yo ngombe opat po. Sumunan dadari lintang-lintang angebaitawang kugeru kok manuk kecepet apa iku ana koke bareng manuk masak ini pating sumu narja nyane wanciratri waslarot swara angin sumripit ngibrit sang saya gegerit mana wong kang nandang wuyung ketaman loro asmoro paribasan wilangan songolan gawakno kompo ndak ape dikompo lek cah aku iki. Sebut kompo kowe sapa? Mugi welas mring kula. Iya. Ayo diaturi wuyung.
gandeng Yuli. Nggih, monggo katuran 10 10:08. Menakane pambututan, heeh, ibuke kang wonten ngajeng panggung. Pamundutan 10:08 sumangga. Pamundutan bunda-bunda menika nggih 10:08 katuraken Sareng Lang Beksan Agung Laras. Agung Laras. Mandapipun 8 sumangga. Dik, awake dhewe ngaturke gunging panuwun ingkang mangku gati. Mugia sing dikitan Dik Fadil tansah dadi putra ingkang solih bejo donya akhirat. Nggih, wis matur suwun awake dhewe golek pawarta ngono. Bareng-bareng nutuke kewajiban. Matur sembah suwun monggo.